transaksi pulsa iki engko wae. Lah, cara transaksi pulsa iki sapa? Jare sampean yo dodol pulsa. Aku ki ngendaki jam ora ke transaksi pulsa. Wong jamku iki yo mati. Nanti kurke fantasi. Iya fantasi kan kita rada kaya wong sugih dite. Kita rada wong mampu. Iya, kaya wong teles lah. Iki ngene Mbak Yu. Nggih. Ya, iki genti awake dhewe mengko merapat rono. Iki ditutupne dhisik kari sak lamban. Iya, ora usah mubeng-mubeng ngono lho, Mas. Ya biasa wong pitik lanang nek mubeng iki. Dene menang masing dipados. Kanca-kanca gen hasilnya memuaskan ya toh. Dadi gen rada enak background ngene kan yo ketok demes ngono. Oh, tak kira nek arep mbuh wenehke aku nek bojomu nesu. Ate iso nesu lung bekakas koyo ngene kan iso dinesani. Kok iso bekakas lung nyekli ngene. Nyekli apane? Nyekli manggon kono mlakumu yo ra siku ate kemayumu. Lah nek mbok e Bardi? Ya cekli. Anakmu jenenge Bardi toh, Mas? Bardi Kinanti ya ye. Ayo Kinanti Kibardi ta. Kinanti koma Kibar koma Dri Asmara. Ngono. Anake bapak padha asmara. Utune Mbayok ya ye. Balat sampean. Mbayok. Mbayok. Nek lak mbah sidep. Iya. Dadi ijek terah ya Mas, ijek terah to. Ijek terah. Mbayok karo Mbah. Mbayok karo Mbah. Mbah sidep ki dhisik ki kanca bakul. Pren, ini pren. Kanca bakul. Pren.
Lanjut? Lanjut. Mbak Yogi dekong wayang di sini komplit. Jadi lanjut sampai nge cara waten lho. Jene menang masih. Sampun katur menikah.